Ayo ben wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelek kene bosok. Ah bosok ayo doyan kok le. Pepet lah. Ya megah lek ngukur pas kono ya. Lah kon ngendi? Dene tenan kowe kurang ajar. Gatelen iki. Kowe mesti weruh lek kukur-kukur iki to. Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah lek ngukur pas kono ya. Lah kon ngendi? Dene tenan kowe kurang ajar. Nek tok pitik ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Piye mau? Wis tuwa rada. Ya men ora kaya kowe iki kaya ora budek. Ora ya, Cik Nom. Aku budeke banget tok asline. Ya ora. Ya heeh. Wae wong buktine wis akeh kok. Buktine napa? Nek kancane dokon kumpul ning transit kae kowe diceluk bola-bali ya ning angkringan. Ora tau gelem mara. Dene kula makame. Apa iki? Ah, budek to. Anjenengan ki omong apa? Aku mau ki nek diceluk kancane dokon transit ning kono ya ora gelem mara. Lah nggih kula maem. Malah ning angkringan. Nggih. Apa iki ngene? Ah. Napa ya, Pak? Lah ora krungu ya ora krungu kok napa-napa kon baleni ya semah aku. Dasare iki ora krungu kok. Krungu ya. Ora wae wong nyatane mau ngono kuwi kok ora krungu. Anjenengan le mau Apa iki ngene apa iki? Ah, ada. Piye? Ambo. Oh, budek kok ora ngaku. Budek tenan asline. Ayu ning bosok kuwi. Ya ora. Ah iya wong kok aku nasi suarane apik mah. Mas. Nek kowe ketok ora cetha. Nek kowe ketok ora cetha ya Pak kaya wae ngono ya. Wong sarasumam mending ngono. Padha le bosok. Ayo ben wis kupingku bosok, gembusmu bosok ngono wae. Ora nyepelek kene bosok. Ah bosok ayo doyan kok le. Pepet lah. Ajane ya tak wae semen lah terserah. Mbok ben. Cah nekat ya. Tangan ngendi mau karo? Yo tengahnya. Ora wae iki. Tak kunci. Enggak. Aku iki latah kok. Sing latah iki kowe duwe Orisa. Lah kula iki saremoni lho. Asale dadak digembok barang. Cetok kene arep mlebu kok digembok. Ya ngenteni buka. Suwe bukae. Piye mau? Anake sapa kowe? Anake wong. Asmane sapa, Mbak? Iki rada galak iki ora tak alusi ndak. Nyantel apa iki mau teko-teko wis muring-muring iki mau. Nun kemareng badhe derek wanuh. Kang asma sinten nggih, Mbak? Patin. Wis tak alusi meso atos e ya. Kuwi dalem wonten pundi? Sentolo. Sentolo nggih. Kulon Progo nggih. Kilan Lepen nggih. Heeh. Tasih sekolah no sampun lulus? Pun di anak. Oh nggih, syukur. Putrane nggih tiyang. Nggih napa macan.
Kersa napa ngedalaken macan? Supados doak-doak. Napane? Apane ora. Kowe iki nek dijak menjurus kok njur sregepe ra jamak-jamak. Apane ora. Tatin. Putrane pinten? Nembe setunggal. Ngetokke ulate sing apik, suarane sing bening. Nuwun sewu, asma sinten, Bu? Injil naik badhe nyuwun prisa. Nami kula Tatin. Pidalem wonten Injil, diri kula wonten Kilen Praga. Ngono penak to kok. Jeneng asmane sinten? Tatin. Anake sapa? Anake wong. Tak baleni ah. Coba. Iso halus ora coba. Mboten iso. Iso kudu cacar ora. Injil nderek tepang pun saya badhe nyuwun prisa panjenengan kang asma sinten nggih, Mbak? Injil nderek tepang. Asmanipun? Nami kula mboten asmanipun. Oh injil. Asma menika penyakit kok nggih? Nggih. Jenengan asma mboten? Mboten sampun mari. Oh nggih, alhamdulillah. Nggih, naminipun kok malah alhamdulillah. Nggih, nami kula Tatin. Kompletipun? Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentolo. Oh, saking Sentolo. Sampun tasih sekolah? Tasih sekolah? Oh, malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas. Tasih sekolah? Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe. Ayo gek cepet wis dinteni. Ngene bales iki ora nggih apa piye. Kula dijano. Ngono lho. Lah kowe ki rombong aku ya. Tak kira ora dijak. Ayo santai-santai. Nggih bener mboten e. Lah yo nek rombongan nek dijawab ya menyang. Aku tiwas melu ra dijak. Nek dadi rombongan kuwi nganggo seragam bareng nek masuk rombongan to. Nggih, sing teng Sumatera dijak mboten. Dijak. Kok mau Lah nek ora dijakke sing arep ngentekke dekku sapa? Ah, gayane. Kowe mangane wae ra ukuran kok. Cah siji kok entek 9.000 kuwi mangan apa? Sapa niku Dede? Barang tak tiliki notane iki sapa iki 9.000 iki aku. Bul Tatin. Wis ngombe soda gembira isih es jeruk. Mulane mumpung lunga ya di warek-wareke. Mulane aku ra sugih-sugih tah kuwi.